Oke teman-teman, kali ini kita lagi bersama Mbak Rani. Nah, Mbak Rani ini udah puluhan tahun di luar negeri. Malaysia, Singapura, Yo, Hong Kong. Sekali-sekali orang ngomong luar negeri, saiki ngomong korupsi iki biaran. Ayo. Iki rame nek ngejak omong Rani tentang korupsi. Lho yo, nek korupsi itu jadi bagian dari ngapusi. Tapi kalau kita bicaranya ngapusi itu belum tentu korupsi. Contohnya, Ya kaya awakmu mang. Terus korupsi karo mbati Oh, itu beda. Jauh, jauh. Beda. Mbak Beda. sing jenenge ki bakwan regane 500 Terus. Adol. Tapi aku njikok ke dhek 500. Tak dol karo sampean 600. 600 iku aku Iku mbati. Gak Iku korupsi. kerja, Ora, iku kerja. Upah. Iku jual beli. Bisnis. Bisnis. Nah, nek sing korupsi ki ngene, Bu Yan. Dipercaya tuku Regane, regane, regane asline 250. Tapi diomong regane 500, itu korupsi. Duduk bati. Dadi aku sing tuku, dadi sing tuku sing ngomong. Sing tuku sing ngomong. Niku, Pak. Nang nggone sing ngekeki dhuwit. Ngono lho. Lah, sing ngekeki dhuwit kan gak ero percaya karo sing tuku. Terus Jenenge- carane memanage financial problem ku piye? Biasanya kan akeh to sing masalah-masalah keuangan, gajine sakmene tapi malah keblekan utang kayak gitu, piye? Ini pertanyaannya berbeda antara korupsi dan penipuan tadi. Dia ngomong manage. Satu hal, kalau kita financial problem itu permasalahannya cuma satu, Apa? Not balance. Dia tidak seimbang pendapatan dan Sama pengeluaran. Itu tidak balance. Akhirnya menyebabkan financial problem. Lah, kalau pendapatannya kita misalnya taruhlah 2 juta, bagaimana caranya kita itu kehidupan kita itu menghabiskan 1 juta? Kalau penghasilan kita 2 juta. Berarti nggak iso ngatur Nah, piye carane yo nek pendapatan karo pengeluaran. Nah, kayak awakmu sebenarnya contohnya gampang, awakmu ndelok aku ya wis. Ya kan? Awakmu ndelok aku kan ibaratnya. Uripku sakmene, setiap hari yang kita keluarkan untuk keluar satu hari ya. Yang pasti kita bayar kan internet. Kemudian rumah. Ya kan? Itu kan yang pasti kan. Internet dan rumah. Internet 400, 300, rumah sekitar 7.000. Kalau itu kita kalkulasi sebulannya, kalau 75 rumah. Dibagi rumah 75 satu harinya. Satu bulan 75. Yo. 750 dibagi 30 kan. 7.500 dibagi 50. Kok 50? 30. Oh, 30. 7.500 dibagi 30. Ya 750. Nah, aku sehari ngabisin duit 250. Aku harus dapat duit 250 agar aku bisa tinggal. Lah, rumah. Kalau aku nggak bisa tinggal di rumah, misalnya pendapatanku cuma satu, aku 50, turunin nang Victoria Park. Oh. Nah, itu namanya membalanskan atau menyeimbangkan. Jadi kita jangan, "Oh yo gak pantes no urip." Oh. Heeh, kok mbambung. Lah, ancene gak enek duwike yo. Gak, aku ngomong bener gak? Bener. Gitu loh. Ancene gak enek duwite. Kan ngono. Itu yang terus dipaksakan gitu loh. Ketika kita memaksakan sesuatu yang tidak bisa, itu yang menjadi persoalan financial problem. Kakek ngutang. Cara solusinya? Solusinya? Tekan gaya hidup. Hiduplah sesuai dengan hitungan. Penghasilanmu. Pendapatan. Yes. Nah, kalau kayak teman-teman ya, wah ya aku kok diarani sombong dilokno, no problem. Kita Apa? Ngomong ah, wis bapak. Ora ngomongnya Jadi wong. ibaratnya 4 4.730 ya. Iya kan? Aku menang. Ojo ngomong 6.000, ngomong standar ae. Aku memang ono. Lah, aku korupsi ra. Iya, standar ae kan. Aku kan enggak korupsi. Ngono kowe ya jek arep kok. Lah piye? Lho kan. Berarti iku kowe masalahe penyakit. Lah, wong 473 taruhlah 473. Mau nggak mau ya, mau nggak mau. Sekali lagi, yang di rumah kebutuhannya jangan melebihi. Misalnya takarannya atas 2000. Ngirim iku ojo lebih dari 2000. Dolar apa Hongkong? Hongkong dolar lah. Biar dia itu punya save-nya di 2700. Libur sembarang kalian 700 oke lah. Ya, saulan cukup nggak 700? Cukup Tergantung ngaku. Manusianya. Nggak, misal aku ngomong. Nah, awakmu cukup ya? Ya cukup-cukupan lah Nah, aku. Dicukup-cukup no, nah, awakmu gak cukup. Jamnya ndi ndek nang mas terus masak tak masak. Makane. Gitu kuwi lho. Eh, gitu kuwi lho. Ngerti nggak? Oh, iki mbak kerja. Nah, ora ora kerja. Lah nek aku ki tak gawe kerja. Iku digawe ayu. Kok iso? Aku salah jagong nang kene. Iya. Belani kono. Iya makane. Jadi aku nggak ngerti ya. Gimana cara, karena memang gak tegel, ngerti nggak awakmu dhewe gak tegel kan? Nah, iku aku penyakit kuwi kepiye ngilangi? Iya salah, ya kudu tegel. Ibuku yang ngelokno aku tegel kok. Aku piye ngilangine piye? Pengen belajar. Yo belajar bahwa ketika kamu tegas di hari ini untuk kebaikan mereka di masa mendatang. Yakinkan dalam dirimu seperti itu gitu loh. Aku Terus, yo ngerti. terus yang di video, yang di foto itu di saat kita kerja, Mbak Bu. Yang susah. Gendong sampah jam segini. Sing Oke, di-upload kayak kita gitu. Balik lagi ke topik tadi, financial problem Iya. tadi. Ya wis. Jadi kudu 2000. Makanya kan harus memanage kayak gitu. Harus tegel, Harus tegel. Belajar tegel. Loh nenek, terus akhirnya kabeh duit entek wis dikirim nang Indonesia. Terus tiba-tiba di interminate majikan, enggak nyonyor, Nyonyor. Gak duwe cekelan blas. Mediar. Akhirnya paspor digadekno. Lah, itu piye terusan? Lengkap oleh penderitaan. Heeh, makanya saya ngitung standarnya 473. 473 ya yang mereka biasa dapat. Jadi seperti itu. Sorry ya aku. Saya 473 itu biasanya untuk pengeluaran untuk biaya apa sih? Oh, Kuwi selain tae kon kirim- tele eh. Selain Iki jupuk meneh ya. Oh kok iso lho dientek. Selain kirim duit yang Indonesia untuk kebutuhan pribadi. Iki aku. Ya, dirimu. Ukurannya awakmu kan sing 473 kan awakmu. 63, 63. Yo gak usah ngomong 63. Iku jenenge sombong, diampun. Masih aku hasilku yo gak 4 63 4 63. Oh, bukan bukan 63. Bukan. Oh iya 463. Malah sithik. Heeh. 4630 di bawah yang dulu kan karena itu Iya. kontrak baru. Iya. Yang 47 lah, oke lah, hei. Wong Tambah aku ya mau wong aku Ya satu wis. ora dikek. Iya. Ya wis 463 oke. Piye? Nek olehmu ngatur 463 jajal piye? Ya 2000 arisan. Vian pakai kamera yang satunya kan bisa toh, nggak harus pakai itu. Kenapa toh memang? Ya nggak apa-apa. Ya ben iku enek sing ditelepon-telepon ambek wong. Oh iya, terus. Lanjut. 2000 arisan. Ya kan? 1000 kirim ngomah. Nang 1000 kirim ngomah. Terus sing 1000 nggo bayar asuransi. Aku melu asuransi. Oh wis, sing 500 Asuransi pirang tahun? 5 tahun. Wis arep entek ya. Kurang setahun. Arisan piro? 2000. Entek duitmu berarti. Heeh. Mangkano betahe golek parteman, Heeh, temongi. Golek ceperan. 2000 digawe melok arisan. Arisan. Nah, iku sing gak sip. Tapi arisan kan setiap tiga Kudune bulan arisan iku sekali 1000. Mlebu mlebu rekening ngono. Yo, Rekeningku. tapi amanah kan? Amanah. Rekeningku dhewe maksudnya. Ya mesti arisannya kirim. Amanah kan? Amanah wong aku potongan Siska tok. Sakarepmu lah, wis Aku intine ya potongan sudah Siska. Muter-muter ae duite. Heeh. Ganti-gantiane dikekno kono, dikekno kono, dikekno kene. Iya balik neh. Terserah kalian lah. Intinya kan kayak gitu. Artinya kan dalam dalam arisan itu berjalan kamu tetap separuhmu melok runu kan. Heeh. Tapi nyelengi. Iya iku nek oleh Enek. arisan tak lebokne nang rekening. Tapi sekarang jek enek sisa rekening. Enek, Akeh. Enek ya lumayan. Ya 10 enek. Nah, artinya kan kondisi keuanganmu itu kan nggak minus toh. Ya enggak. Surplus kan? Ya iki pirang ini iki lah maune ya Surplus minus kan? terus. Heeh. Masa duwe rekening dhewe kan, dikirim rekening nang anakku lanang kan. Ah, Anakku lanang wis. takon buka dhewe. Saiki surplus ya. Enggak minus ya. Ya, ya. Enggak defisit ya, surplus ya. Nah, yang penting, nah itu loh teman-teman, harus ada surplusnya. Kalau defisit terus, pasti terganggu segalanya. Kudu duwe rekening sing gak iso dijipuk. Sebenarnya enggak, itu balik lagi ke mindset. Rekeningku lho ora tau tak jupuk. Hah? Sing jupuk bojoku. Ngeluh, guys. Lho enggak kan aku jelas loh. Aku apa-apa yang njaluk dhek lho kan. Kena juga bojo. Lah ya aku rekeningku ya ora tau tak jikuk. Heeh, lah iya berarti aku dhuwitku kowe ora kan tau gak- tak gawe. Lah iya gawe kowe wong kabeh. lah iku salah sapa mbok kekno wong. Lah nek Kekno dhuwitku wong, ya. misalnya dhuwitku dijupuk dan digawe bojoku, sing gawe bojoku Lah to. iya. Dudu wong liya kan. Makanya wong nek nembung utang ambek aku takon bojoku. Ngene bojoku takon aku ya gak usah ngono ae kan. Panggah gak iso. Aduh, aduh, aduh. Jadi kan seperti itu gitu loh Ran. Jadi ya kembali lagi ya, mungkin orang bicara ngomong itu gak seenak cocotmu, tapi kamu kan ngerti aku kan. Aku sakdurunge rabi ambek bojoku, awakmu ngerti aku kan. Ero. Iya kan? Uripe yo gak neko-neko kan. Iya kan? Turune ya wis nang embong to. Pacakane yo gak karu-karuan to. Wis apa eneke to. Biar ambek saiki kowe ndelok beda gak pacakan kan padha ae. Beda ganteng biyen. Saiki aku di-prank. Gak kotak-kotak ya, Ran. Heeh. Aku di-prank ya, Lek. Aduh. Aduh, gandeng biyen ya. Iya, Kenapa pada akeh saiki pada duite? Enggak. Lah iya maksudnya mbiyen ki gantengnya oke, saiki duitnya oke. Tapi penting di ganteng ambek duit. Iya duitnya sih. Iya duitnya sih. Nah aku sih enom ya penting gantengnya. Kayak kayak mau. Iya toh, penting gantengnya. Saiki wis tua ya penting duitnya. Iyalah. Semua itu butuh proses. Lah lek lek korupsi ku nek korupsi ku bukane ngene lho, Bro. Iya, iya, bener. Sampean kayak duit aku 10.000. Ya kan? Sampean perintah tuku apa ngono sing regane mek Aku perintah Heeh. nang awakmu. Heeh. Regane Kiran 10.000. Ya kan? 10 dolar lah. Padahal regane sing perintah sampean mbok tuku mek piro? Mek masuk itu apa 8 dolar ngono ya kan? Terus aku ngomongnya rego 10 iku berarti korupsi. gak. Nek aku ngomong, aku roh regane. Nek aku roh regane 8 terus aku ngekek awakmu 10. Terus awakmu ngomongnya 10, munda padahal regane 7.000. Ya bisa itu dikatakan sebagai korupsi karena memang ketidakjujuran. Kudune awakmu ngomong, sing rego 8.000 wis gak enek, Bro, eneke 10.000. Nek kamu ngomong kayak gitu bisa dianggap Nek umpamane mundak tenanan. lah ya bisa dianggap tidak korup karena kamu ngomong. Oh. Bisa Nek dipahami. ora ngomong Tapi, tapi begitu kamu ngomong, saiki sing regane 8 mundak jadi 10, tapi pada kenyataan di pasar tetap rego 8.000, iku iso diarani korupsi. korupsi. Jadi sebenarnya korupsi itu bisa bisa dijadikan ketidakjujuran. Ya jelas, gak jujur. Nah, tidak jujur, tidak amanah dan menggunakan tidak pada semestinya itu pengertian yang tepat. Tapi nek ngene umpamane kaya sampean kaya aku ndek utang karo sampean ya kan, umpamane aku nyartan, "Bro, iki duitmu tak salutan tapi tak gawe dhisik ya." Ya berarti kan nggak disaur. Enggak digawe. Utang maneh. Utang enggak digawe dhisik. Ngono kuwi mari ngono nang aku tak gawe. Ya kan? Mari ngono gak disaur berarti apa? Ya enggak nyaur utang. Nipu. Ngapusi. Nipu. Ngapusi. Bukan korupsi itu. Bukan korupsi. Nah, menipu. Makanya itu yang aku tadi bilang. Korupsi itu bagian dari menipu, tapi menipu belum tentu korupsi. Jadi ruang Tapi lingkupnya lebih sama-sama lebar. sama-sama nggak amanah, nggak jujur. Sama-sama merugikan. Merugikan. Nah, merugikan. Iki apa? Enggak, maksudnya kan karena penipuan itu lebih lebar gitu loh, Ran. Apa itu? Ya iku blonjoan iku wingi 5 juta. 5 juta. Nah, ya. Dobol. Takonono. Oleh tas ngenean, Ora tas iya, ngenean iki 5 iya, juta. ora ngomong karo aku. Yang ngomong ya ora oleh. Ngerti kowe. Pokoknya ngasil tuku sing gak iso ngasilno iki mesti gak pas ya. Tasnya apik tapi. Arep pakai lah. Eh, lambemu iku wis ngerti awake dhewe. Jangkrik. Lah lambemu iku wis paham muka-muka. Lah timbangane di sini kan mending Lah, rambute. Lah ya rambut, rambut 5 juta. Nah, iku deloken iku, iku Iki 5 juta. oh, mungkin Karo sing nang jeding iko nek mbok buka. Iki lho. Nah. Mbok kapan iku digawe wong aku juga gak tau roh nek dhek gawe. Eh, pantesan nek cas-casan iki Nah, gaene piye? Pantesan cas-casane kaya yes, ngene. Betul. Iki apa anu cantikan? Iya, roh. Yes, gak apa-apa, Bro, ngamal men bojone ayu. Iya, aku mah aman-aman ae wis. Tapi aku mending ora ayu. Mending duitku sing akeh. Ora ayu tapi gembol duit. Aku Gebokan mending ora ayu, wis aku tas ae lah. Ngono lho. Wis, ah, iki bahas korupsi wis mari. Kowe takon apa meneh ayo. Hah? Eh bojoku. Guys, 5.000. Dolar Hong Kong. Gak 5 juta. 5 rupiah. juta. Rupiah. Tambahi 2.000 untuk motor. Motor jadul lah. Kok lah. Motore wis akeh deh. Hmm, Mulai telu mangkrak kabeh. Kene sing iso mlaku. Mbok kena aku sih. Ya apa-apa, kek kakek kakek ae. Kena aku sih. Eh wis takok apa meneh? Oke, yang penting itu untuk memanage uang gitu loh, biar nggak gali Ya, lubang tutup lubang. Ya makanya. Terus kerja Manage aja tuh ngene. Iya iku karepku tapi kan timbangane apartemen iki diwalik piye? Bahaya. Iya. Mejo-mejo barang iki korat karet iki. Amal amal. kebanyakan arek-arek itu kan kerja sekian lama kan dek gak pengen mulai, terus mulai balik meneh ngono loh darling. Ya kan kembali lagi saya tadi bilang, bisa nggak kita menekan menekan biaya. Terus selain kalau kita sudah punya tabungan, tapi kita tidak juga mempunyai pengetahuan. Usaha. Ya Nah, wis. saiki kowe kowe ngerti kan? Sing jek tas wingi oleh bayaran 4 juta. Nah, itu kan bagian dari salah satu cara dan usaha agar tabungannya itu terus ada. Lah saiki dhek oleh 4 juta saka YouTube. Dhek bayarane saka Hongkong enek, anake siji wis mari selesai. Kok nggak nabung? Lah iki kok sing untung sapa? Garangan. Waduh. Iya, iya sih. Iya kan? Lah nek dhek gak tahan dengan garangan coba. Entek. Makanya kan pengetahuan segalanya terus ditambah. Jadi biar nggak gali lubang tutup lubang, tapi lubangnya terisi terus, terisi terus, terisi terus, terisi terus, terisi terus. Sekali kena garangan, belum. Mm-mm. Nanti tahu kena garangan gak? Iya. Nah kayak aku aja contohnya. Awalnya kan aku melok kerja wis. Opo bengi kerja bengi. Nah sekarang kan aku nambah opo, opo supaya aku oleh duit terus gak kerja. Ngono, dan kerjaku gampang. Tapi oleh duitnya kroso, ngono lho maksudnya. Iya, iya. Piye Aku pengen carane? pengen duit TikTok ngono ya. Nah, wes. Jadi kayak gitu loh ceritanya. Di manage. Nah, wong aku rene biyen duitku mau pira nggih ngerti enggak? 100.000. Hah? 100.000 urip teko endi jan? Urip nang Hongkong Lah, nyekel itu panggah duit urip lho. Oh, ya panggah lemu ganteng. Mangan soto iki wareg gak? Gak ganteng ya Ran ya? Gak, saiki gak ganteng. Durung adus soalnya. Gak kotak-kotak. Yes. Wis ora ganteng, ora adus, ra ndek duit ngentutan jebure selengkap. Ndang adus kono lah. Jadi duwe akeh. Lah ya duwe akeh. Isi mana sik sik enek enek plase, soalnya duitnya akeh. Cek enek plus ya. Mm. Soalnya enek duite. Nek gak enek duite minus kabeh weh. Minus Gak kabeh. boleh. Cek enek plus e. Daripada mbokmu jere ra enek plus-plus. Lho iya jarene ibuku kan aku gak enek plus blas. Wis elek jemburi ora tau adus kan. Di duit Angel itu tatanane. Angel tatanane wis lengkap. Ngeri kan? Ibuku lho iku. Ibuku iki sing ngomong. Makanya nenek wong maido aku kan ya biasa ae wong ibuku. Tiba itu. Nek ibuku nek ngelokno das-des. Lah iya. Oke? Oke. Iya. Oke lah. Pesan-pesan, Ran. Nyambut Pesan gawe apa? kerja di Hong Kong bagaimana? Nyambut Menata gawe keuangannya dan untuk menata dan keuangan. nabung, dan mulai buka usaha apa tuku apa ngono sing kena nggo gawe masa tua. Jangan percaya Garangan. jangan percaya garangan. Investasi, investasi. Nah, investasi investasi Wis ping yang piro tidak kowe? menjanjikan. Eh, kowe Eh aku nang Hongkong kowe iki. ditipu. MMM Kowe tahu. aja disebutne jenenge. Ah wis bang, wis Iya. kokot wis Heeh, ilang. Sebutno wong wis terjadi. Edi siapa? Gak ro, pokoknya di Di brokoli. Kudu anu sing animat iku lho. Terus Wah, aku ora ero. Iya, Wis kuwi. omongno ae. Ya kuwi lah terusan MMM ya tahu, terusan kae tau ah entek kae duit. Wis akeh ya. Oke lah. Mari kari-kari. Berarti awakmu bisa jadi jadi salah satu korban ya. Iya, korban. Terus pertanyaannya kan jek urip toh. Urip, tambah sehat. Lah, jek iso golek duit gak? Isi. Kemungkinan ketipu masih iso gak? Isi. Makanya kudu hati-hati. Mangan telepono aku. Lah Kayak iya, wingi kan? Lah iya. Kuwi indikasi waduh kayak aku ndi piye yo. Aku telepon Sandro aku diseneni apa ora yo. Terus aku ngene terus mari ngono. Ah, wis telepon aja jajal ya, Bro. Curhat karo sampean ngono. Eh sama iki kuwi penipuan ran ngesek, Bro. Nek dhek ngomong masalah duit, berarti ya tipu. Aku siap, siap. Memastikan aja. Mm, Iku memastikan tipu-tipu iki ora. garangan apa ora. Heeh. Ternyata ya. Iya, iki wae anyar-anyar ana wong Taiwan, jarene dhek wong Taiwan pengen kenal karo aku ngene. Tibake nomor teleponnya Malaysia. What the fuck aku. Terus nomormu itu akan jadi sasaran terus. Cuman orangnya kan beda-beda. Iya, beda-beda profil. Makanya beda-beda. blokir. Blokir langsung. Nanti soalnya nomormu sih catat lagi. Nanti mungkin dia pakai cara lain. Oh, Dan oke, itu terus. dan itu akan terus ya Terus, teman-teman. iya, Sekali sering. dia nelpon, sekali kalian ngasih ruang, sekali kalian nggak blokir langsung, Diblokir pun ganti terus. dia akan ganti lagi nomor lagi dan mereka akan terus berusaha seperti itu, guys. Nah, sing terakhir nganu, sering-sering iku apa saya ane apa jenenge anu apa ndek perusahaan yang Hongkong, Wah, golek iya. part time ini ini. Nah, aku kowe arep pengen gak di kayaknya urung tak hapus sing anyar iku. Tak tidone anu lebih lanjut gelem apa ora ini? Ora, thank you. Tak blokir. Enak neh. Ya kuwi neh jarene I'm Jesslyn rong ngene ngene. Ya wis ngono kuwi lah pokoke. Pakaian palsu. Blokir neh ngene iki. Terus Catherine apa benenge beda-beda. Lanang wedok, lanang wedok. Blokir langsung. Iya, blokir Ya langsung. langsung blokir. Wes, closingnya Ran untuk teman-teman jangan Untuk bagaimana? teman-teman ya lebih hati-hati lagi karena penipuan itu enggak cuma satu ya. Jadi Macam-macam. motifnya itu mungkin ya wis ra iso diomong lah hewonan apa piro Ya, ya. wis. Pokoknya wis Model terus model model penipuannya akan modusnya itu macam-macam. banyak gitu. Jadinya kita harus lebih hati-hati lah gitu. Oke. Eman tenaga. Terima kasih banyak Assalamualaikum. untuk teman-teman yang sudah setia menonton di channel YouTube saya. Sehat selalu dan hati-hati masalah untuk pengatur keuangan. Jangan sampai gali lubang tutup lubang. Oke, bye-bye. Bye bye.